Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Apa to? Nyapa lho kok. Iki aku maca nawal kok telek iki lho. Enek wong salah kok lasurane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo nada. Yuda joget dikendangi karo nada. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wis jenenge pelangen nyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang lo kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Yo kudune ngono joget le tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo. Yo, Nan kendangan. Jangan ada. Yo. Wes enak. Oh, sabar. Dah. Terus, yo. Apik ya. Apik. Kaya dolo-dolo. Mas, apa? Sing luwih alon. Maksudnya iramane lho. Apa to? Sing kaya biasane lho. Modele kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugiwi. Ayo. Oke. Ayo buka celuk ndak ayo. Podang kuning. Podang kuning. Maka ayo. Maka. Yo. Esuk awane